tujuh ben-ben karo ponanku. Wih, oh, Mas Bayu ini ponan, Mas Bayu ponanmu. Ora sih dok. Gih, gih bule. Pikir sani Pak Haji. Terus mau Rene pisan ini jadi semangat kok pengen joget terus kok. Mang ning mburi ora ngomong ngono. Aku pengen olahraga kae engko wis semengi tak entek-entekna aku pengen joget terus. Wis sese tak tabrake bisi Pak Haji. Ah, oh, oh, entas wae. Setujuran nih Mas Gareng Jaipong. Lho setuju lho. Setuju. Oke. Setuju. Mbak Eka Suranti, ayo Jaipongan. Kok ngobong-ngobong kowe iki? Kowe iki sinden podo menane? Aku toh. Aku asisten. Asisten. Wah, ganti nandai. Wah, oh kowe pacare si Fauzi ya. Aku toh. Heeh. Dudu. Sopo? Aku asline iki Mbok Dene Dek. Mbok De? Mbok De. Fauzi ponakmu. Aku ibu jene Pak Desa Minor, Masmu. Wah. Dadi ngati-ngati ning kene. Aja ben-ben karo ponakanku. Woi. Oh, Mas Bayu iki ponak, Mas Bayu ponakmu. Ora sido. Nggih, nggih bule. Nggih, sing ape nek wayang lho. Pirsani Pak Haji. Nggih. Nggih bule. Nggih. Ngono sing ape. Mun nek tak kandhani ngeyel. Apa-apa iki nek ning omah ngeyel. Aku apa mu? Doan jenengan ini kok guru kula. Jenengan ini kok nggih, terus aku. Kaya ono sinden kaya ngene bareng. Nggih. Men iki kelangan aku iki ya. Iya bener. Eh, apa iki Jaipongan sapa sing? Mbak Eka Suranti. Ayo Kak, woi Kak iki jogetane luar biasa. Iya no, Jaipong iki lanang wedok ya. Ora apik, ora apik. Iya ta? Nggih. Ah iya. Menimbulkan fitnah. Iki joget tak ya seni kok ya. Seni. Oh seni ya, iya. Seni. Seni bebas ya. Bebas ngomong aku njaluk Mas Gareng joget terus pokoke. Wong rene pisan iki jare semangat kok pengin joget terus kok. Mang ning mburi ora ngomong ngono. Aku pengen olahraga kae engko wis semengi tak entek-entekna aku pengin joget terus. Wis sese tak tabrake bisi Pak Hari. Wis ora oleh nesu ya. Wis wong iki nandur ngunduh. Nandur ngunduh mau nyetani Mbak Dar sini kok ngadeg ta? Nggih. Moko jane sing pengin joget iki sapa? Dekne. Wah, dekne karo wong tuwa. Karena orang tua kok dek ini kowe seneng diwangi Mas Bayu nandur nguyuh eh, nguduh nguduh oh nandur nguduh oh, krumuku nandur nguyuh ayo kenapa? Dibawani sih kayak Mbak Eka kok Kah? Kah? Bawani Mbak Eka terus ngepas joget sing sinden Mbak Suci sing Jaipong Mbak Eka Suranti oh, sing nyanyi Suci? Sak sekaran Mbak Eka, sak sekaran Mas Gareng, sak sekaran meneh. Ih, walang sangit iki. Ih. Wong sak sekaran. Iya, kowe melu joget ngono. Nyekar de gareng. Tak gacok lho kowe. Ketemu karo nyekar wong kowe. Ora, ora. Ayo, dibawani sik. Sekaran mau Gunung Pati terserah ini. Iya. Monggo Mbak Eka dipun bawani. Monggo. Ayo. Gunung rebab gambang suling gelunggung kan nadane gambang iki sajak nadane wong kangen suwe ra petuk cari ora seliraku. Selerane sapa? Mbok ora ngerti aku. Seliraku. Talake. Sakabaya. Narung becik di tenaku. Tak
sakuring-kuring reng budak sakuring-kuring gareng budak temane jengking Suci, makah, yuk diatur ke, makah, yuk. Iya, komentar pun dulu juga teh Mbak Eka. Saya. Boyo sing rotok tu bono no. Saya rasa kau yok. Elok. Di tengah kan dulu. Bagus. Ono patok ane juga jaipong lah jugetmu mau piye. Kui mang to. Nanti saya bali ayo. Dah nanda. Dah nanda. Kendangi jugetan. Ayo. Tantang. Baru tantang tantang. Ayo.
Ya. Kuwi wong joget ora ngoyoe ngono kuwi, ya ta? Iya. Nek disawang wajahe iki kaya wong piye ngono lho. Aku kok ngene kok ya sregep urip bocah iki. Wong dikeki ambekan karo Gusti Allah kok ora sregep. Nah, bener kuwi. Kowe tak goleke saingan. Oh, yen perkara obahmu kok ngono iki tetep kalah. Si, mau si. Nah, kaya jogetane Jaipong merusak kendan. Ayo. Ngose, kowe nek bagian. Oh, kok si? Nengono, mangan nose, mangan nose. Nggih, tur nuwun.